Neng saiki mas ijo-ijo ke Pak Pandu Rani. Coba namat no kalau kae sekolah ikutun. Kok sekoro to mas kae waktu gajah mungkur. Opo aku iso mancing lembau nang gunung. Layo piso to thank you.
guyu mesam mesem saja arep mundut mundut
guyu mesam mesem saja arep mundut mundut Baik, orang-orang.